Iya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Ngendi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Garing. Lah, nyenengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentekke tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karepen wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Bacutke engko dik niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembreng ta iki. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Iki gak diapa-apa nih to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Vektor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg kok Tor. Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakike azan. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Elah. Loro tenan iki suwe rapet. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono adik. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya, sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak penak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak paham. Sakit rindu. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Temen-temen iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku. Aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun lelagon kadung tresna utawi ninggal katresnan. Menawi kepareng Victor Ken Beksa, Mas. Wah, iki Hafid. Oh, Mas Hafid, nggih. Tingkatku. Nggih. Ya, Mas Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Nah, wis. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming kagem Mas Akbar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur nuwun Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik ninggal katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah. Bajan. Ya. Siapit wong loro. Jangan. Kok sitok gedhi sitok. Cilik. Lho. Nah, putrane Pak Wantut to sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, jan nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Yuk, monggo. Yuk, langsung ya. Nggih.
Ya. Adek Sinta, Mbak Enggaryo, Victor. Yuk, nek nih. Ojak lali pawelingmu, uga mana kemas. Aku kan setiasa anteni nganti saelingmu. Berada lagi ya wes ya terakhir ya dik niken jumeneng ya berdiri Halo, halo apa kabar baik. oke aku juga baik Ya wes, iya nembang dong yuk. apa dek kok sentuh toh apa Apa ya? Banyuwanginan piye Monggo. ngerajakan ya Iya. oke Apa lagu yang lagi viral? apa pun Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. ngelanjut Nanti bojo Akbar. durung nanggung ya. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau loh Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Tapi ngomong kabeh ya. Oh ya, Cinta siapa? sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sik. sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan, Pak. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh. Hehe. Ha. Sida bojone Akbar to? Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Iya, Oke. iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dik? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Ya. Ku
janjikan bintang aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah. Hafid Oh, Mas Hafid, nggih. di tingkatku. Nggih. Siap, Mas Meneh. Hafid dituruti. Alhamdulillah ringkitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin, amin, amin. Meneh wis Nggih. endi mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. Kagem Mas Akbar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bobo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Palesiman. Anu sik, Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. ninggal katresnan. Oke. Aku pengen dik niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Yo. Ya, Mbak yo. Nah, Bajan. Ya. Siapit wong loro. Ah, Jangan. Wah, sitok gede sitok. Cilik. Ya lo. Nah, putrane Pak Wantut sih ta. Sik. Nah, kon ngendang. Wah, jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya, Kae, yuk, monggo. yuk langsung le. J. Iya. Adek Sinta Mbak Enggar yo Victor Yuk, nek nih. Ojak lali pawelingmu Uga mana kemas Aku kan setiasa anteni nganti saelingmu Astabrata iki ya. Wis, ya, terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo, Halo. Apa kabar? baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku yang mau loh Mas. Oh, wi sing cinta siapa? Tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden. Bu, Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor.
Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Iya, Oke. iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dik? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Ya. Ya, oke. bye. Iya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa bareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke, Truk. Yo.